jumlah ganjil paling sak itu telu. Dan yo aja lali esok sore maca ayat kursi ping telu supaya cek gak belai. Nggih kaya apa? Bahkan diceritakno nek samaca esok mau ping telu gak kira mati sampai sore sampean. Wis maca mau? Ayo. Nek diwaca sore ping telu gak kira mati sampai esok. Saman kepengin gak mati-mati gampang. Diwaca esok sore ping telu cek gak mati-mati. Pak, nane wayahe mati lali gak maca. Lapa kok keblaen tatapan mati sak lari kok kelalen gak maca ayat kursi. Lapa kok blai tiba, ayo sapa tiba wingi? Sampe ndasir tak yo ono menek-menek kok ngene pondok wedok. Yo gak maca ayat kursi sangane. Ketara tiba. Yo. Tapi nek ono perkara diundakno ping 7 esok ping 7 sore. Oleh perkara nalikane ujian supaya apa sampean kabeh diparingi oparane selamat ujiane diwaca ping 3 esok ping 7 esok ping 7 sore. Nek ono ujian ono apa? Tapi sampean ono perkara gede tapi kadang kala ping 50. Nah, piye? Tapi diteni yo nek sampean kena perkara ape dihukum mati mbek negara gara-gara kena urusan politik opo. Carane sampean waca ayat kursi ping jumlahe huruf ayat kursi. Hurufe sampean hitung pira iku? Pokoknya sama gelem maca ayat kursi ping jumlahe huruf ayat kursi nek iso di bulan balene ping telung bengi utawa pitung bengi wae dihukum mati kasido sampean. Sayang Amrozi biyen gak gelem takon aku. Tak tangan kasido dihukum mati. Hitung pira jumlahe huruf ayat kursi? Ya kesuwen 170. Huruf ayat kursi ini dihitung jumlahnya 170. Mesti tahu hitung? Mboten lah, ngerasa no ngitung mak moco kadang kolong. Nah, itu loh, temurun ayat kursi ku pakai drama. Ndi-ndi ada ayat-ayat Al-Quran sing temurune pakai drama itu nudono luar biasa. Kaya surat Fatihah pakai drama. Lah temurun ayat kursi dramane kaya apa? Dramane sijining dina Kanjeng Nabi mrintahno sahabate kongkon zakat, zakat, zakat. Ana kono zakat iku sing akeh kurma mergo ana kono gak ana jagung. Barang zakat kurma pirang-pirang gak duwe gudang di dalam emperane masjid ngene lho. Kurma numpuk sak pirang-pirang di dalam emperane masjid. Kanjeng Nabi merintahno sahabat yang paling setia Abu Hurairah jenenge. Abu Hurairah jaga kurma iku. Engko bengi cek gak dijikuki bocah cilik-cilik sing bling-bling yo. Siap Kanjeng Nabi kalau jogone kurma saman mangke dalu kalih rokokan nemriku. Abu Hurairah jaga kurmane Kanjeng Nabi mek tengok-tengok layeh-layeh nanggone pojokan pinggir cagak kana mek rokokan samane cap jangkar. Aman menangi rokok cap jangkar kuwi gede-gede ya. Lah kok dadakan sekitar jam 11 bengi ana bocah cilik blending awake meleng-meleng gundul pisan katokan ireng. Iki anake sapa ndase gundul katokan ireng wetenge blending pisan kakean ngombe iki. Wani peteng-peteng ya biyen durung ana listrik. Paling lampu-lampu ya lampu lilin. Nggowo kantongan diwasi bi karo Abu Hurairah. Dadakan nyolong kurmane Kanjeng Nabi diwadahi kantongan. Apane Abu Hurairah ngadeg nyep cah cilik dicekel cek wuk ampe di sebelik kok kuatir sek cilik anaknya sopo yang meneh keluyuran
gak diurusi bapakmu ya kan ini. Kok bisa nyolong kormone Kanjeng Nabi? Nangis kelongkong anak pura-pura weteng kula supirang-pirang dino gak mangan sampean kok mentolone padha wetenge gedhe lho. Wis nangis nyakok abure ora gak mentolo. Mergo nek tangisi bocah cilik wau. Oh jangkake. Ah jenenge lho meneh lho. Mboten oleh nggawa. Ya iki lho. Ya iki lho sing diarani toyul ya iki. Iki hadis sahih lho. Toyul iku mbuh kabeh kok katok amireng. Iku pabrike katok nang ndi? Aneh. Mungkin nang pabrik katok. Nih. Kalau ini kata anak bang wis esok-esok Abu Hurairah pas nang ngarepe masjid dicekel-cek karo Kanjeng Nabi. Abu Hurairah enten napa lho nanti sing nyolong kurmane mau bengi kok gak dicekel lho sing kok ngerti Kanjeng Nabi aku ana sing ngandani Kanjeng Nabi sakno Kanjeng Nabi nangis kelongkongan gak karuan gak mentolo gak mangan pirang-pirang itu kalau curno Kanjeng Nabi kalau sak namanya nyolong sekedi kok terus yang buatan badai nyolong mana oh kan kok dibusui kita ini gak nyolong mana wis hari kedua tambah toto-toto tak dinci kare nyolong mana kok tak cekel tak lapor Kanjeng Nabi temen lah kok cacaan setengah rolas bengi teko mana kok kantong tambah gede kantong aneh kok iso nih moro nyolong madai kurmone Kanjeng Nabi bareng madai cekel cek we Abu Hurairah lo nyolong mana anak iso po iki kurang ajari wes gak kena gak tak lapor Kanjeng Nabi kon cancang lo gini nuangis mana kalau Abu Hurairah kurmone mek saidik gak cukup tak pangan ibuku duwe anak durung mangan adikku pirang-pirang kelongkongan nangis sedoyo samun kok mentolone Abu Hurairah ndak adikku nangis kabeh gak mangan pirang-pirang dino nangis nek gak mentolo maneh wis akeh iya saiki bae awas nyolong maneh kon gua wis dua kali bae esuk-esuk Abu Hurairah metu teko masjid cekel Kanjeng Nabi lho diculno maneh Kanjeng Nabi gak mentolo Kanjeng Nabi terus adikne pirang-pirang durung mangan sedoyo ibu ini anak kelongkongan gak mangan kalau gak tegon kalau tangisi kalau sih gak nyolong mana oh kan dibujui esok nyolong mana kok begini kita ini bareng hari ketiga digawak no tampar ya kan karek nyolong tak cancang tak cagak di masjid ini ditunggu nih mau soto sengidan dia tak antar kemana jam rolas begini gue kantong tambah gede mau nyolongi kurmone kan cekal Mbak Abu Hurairah wis tidak ada ampun pokoknya kon tak cancang lo cagak gini cancang seret tangan ini wis gak tak cul no sampai siksuk kan jadi putusi Kanjeng Nabi cara jadi ajar anak isopo ini orang ajar ini nah Abu Hurairah aku sama nujuli gak aku mau nujuli siksuk tak dijuli Kanjeng Nabi Abu Hurairah aku sama nujuli sama tak ulangi dungo disorok tunggu kenaan tunggu ini apa? Wah, ini sama gelem moco esok selamat sampai sore ini gelem moco sore selamat sampai esok gak usah jogongnya ini bodoh di moco gak ada yang nyolong nah aku cocok itu, aku usah ngulangi aku ulang ada aku gelem ngulangi tapi aku juli disik iya tak juli, tapi aku ulangi loh awas gak ulangi iya tak ulangi aku juli, tuh juli dan apa dungane ayat kursi ayat kursi ku apa takokno Kanjeng Nabi aku dhewe gak ngerti melewayu silang tuyule nah esok-esok abu cekal Kanjeng Nabi abu kok dicolong mana kalau diulang-ulang itu no. Terusnya gak usah juga ngoten kalau dilokno nek diwaca esuk jare selamat sampai esuk Kanjeng Nabi diwaca esuk selamat sampai sore tunggu apa? Ayat kursi ku apa Kanjeng Nabi? Baru temurun ayat kursi nah itu dramane temurun ayat kursi lah itu pakai
Kanjeng Nabi ngendika, bocah cilik iku iblis yo ngempo dadi cah cilik iku. Lho, iblis Kanjeng Nabi Abu Hurairah lan malaikat Jibril iku riwayate temurune ayat kursi kabeh ana aja lali diwaca. Nek kaadaane gawat kaya apa? Kok tikus pirang-pirang nyerang pari? Wereng pirang-pirang nyerang pari iku jamiah wedok-wedok ya maca ayat kursi ping pira? 107 dosa. Niate tolak tikus. Niate tolak wereng maca tok gak iso. Niat ganjaran kok. Iki dudu niat ganjaran. Nek ganjaran maca liya. Pak iso? Ayo jare lamongan bingung perkara tikus. Ya muslimate kaya apa? Urusan politik ya muslimate. Wes leren ta muslimat, gak usah ngurusi politik partai. Bulet. Ayo ngurus di tikus wae lho. Aku biyen ana kiai nok keranjing ngelokno jare ayat kursi tolak tikus kiai goblok. Ayat kursi kena ditolak sembarangan, delokno bab ayat kursi. Aja maneh tikus gendruwo mlayu gak karuan. Diwaca ping 107 dosa. Diakeno maneh 313. Nek diwaca ping 313 luar biasa. Lho kenapa kok 313? Maksudnya dawuhe Gusti Allah, kam min fi'atin qalilah ghalabat fi'atan katsirah. Akeh banget jumlah saiki iso ngalahno jumlah gak karuan akeh. Pira 313. Perang Badar Kanjeng Nabi, tentarane jumlahe 313. Iso ngalahno wong kafir ewon-ewonan. Ayo Talut nalikane ngalahno raja terkuat di dunia. Jalut tentarane Talut piro? 313. Tapi ku nek pentinge banget kaya werenge gak karuan tikuse gak karuan. Lho, diwaca ayat kursi ping 313. Apa maneh mari diwaca disebulana uyah. Terus uyahe disawur-sawur ana nggone sawah pusate tikus. Tikus iku fitnah teko Gusti Allah lho, iso sitok dadi 1000 barang lho, kene pengalaman mek tikus. Emang alate Gusti Allah kanggo nggudo menungso wong tani-tani diantara tikus wereng. Dilawan nganggo obat ora iso. Dipateni siji metu limo, itulah tikus aku wis apal. Tolak tikus ayat kursi. Nah, supaya cek tandurane subur. Fatihah. Fatihah kanggo pupuke, ayat kursi kanggo tolak penyakite. Fatihah kanggo nanduri, ayat kursi kanggo pagere. Weh, ditoto dhewe dipimpin gede-gede wedok-wedok kok gak iso. Dititani ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi. Wes, Pak, lano omah kula nen gendruwo ne, Pak, kaya nok jarung ngene, jaring ngene gendruwo iku mergo sampean percaya. Katanya ana bocah kate katok-katoken palang aja kesusu mondok olehno bae engko nular-nulari. Wong kesurupan iku nular. Lah nek kapan katok-katokno ana jare gendruwo, jare apa? Iku carane gampange setengah mati. Carane kaya apa? Upamane ana omah sampean jarono gendruwone katok sampe motone wong delok katok. Cukup wacakno ayat kursi. Ping pira? Ping 7. Kakek ning itu ya, wis dilu. Tapi ben walaya udu khidzu ma wa wal aliyul azim baleni ping 50. Walaya udu khidzu ma wa wal aliyul azim walaya udu khidzu ma wa wal aliyul azim baleni ping 50. Ayo gendruwo sing model kaya apa? Gendruwo njombok pisan pamane buyar kobong sak nalika. Gak ana kekuatan gendruwo pembekuan setan nis mungso ayat kursi. Mungso walaya utu hidu ma wawal aliratim kita ini ya mas, itu yang gak iso no omayu, ini dicatat di KB kanggu praktek KB no omay lanang-lanang, kita ini kenapa digendruwo ono ay aku gak wadi awakmu gendruwo aku di ayat kursi di kandani gak huyar dan sumberi gendruwo mereka kepercayaan kepercayaan sumberi itu dukun abangan kena lo cagak kono malah percaya.
aura sampean dadi tumpakane setan membeku kaya anyep dadi es. Es iku sapa pembekuan anyep, gendruwo sapa pembekuan setan. Carane ngejur es pakai sinar matahari, ngejur gendruwo pakai napa? Ayat kursi. Wes iso dititani temenan, aja sampe dilalekno lho, ngono-ngono iku. Kanggo mulai besok nering desa sampean dhewe-dhewe. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Iku sak ayat kursi iki. Nek sak ayat la ilaha illa wal hayyul qayyum sampai wa wal aliyul adzim ayat kursi. Di ayat asing mulya ana kitab-kitab diceritakno. Lillahi ma fis samawati lillahi kedue Allah ma utahe barang fis samawati kang ing dalem pira-pira langit. Wa malan barang fil adikae dalam bumi kabeh sing nok langit nok bumi kuweke Gusti Allah. Wa in tubdu ma fi anfusikum wa in tubdu lamun padha nglahiraken sira kabeh utawa ngatokaken sira kabeh ma ing perasaan-perasaan fi anfusikum kang ing dalam jero ati sira kabeh. Wain tubdu lamun podo ngelahirakan siro kabeh mafi amfisum autufu to nyamaraken uto nyimpen siro kabeh ing ma opo siro njuru ati sampean sing saman samarno uto sampean simpen uto saman terang-terangan yuhasib mungko bakal ngelandrak kum ing siro kabeh bi kelawan masopo Allah tetep disoting lho karo malaikat rokib atid. Ojo maneka nek pengucap sampean krenteke hati sampean iku disoting besok. Ayo sampean wayahe ngaji kok plongak-plongok eling apa eling pacarku pacarku nah ape jumpa muga ape prei ape lali disoting ya besok mulai katingguyu ya kan kebanget cilik-cilik kok pacaran. Ayah firu mongko nyepuro sopo Allah liman maring wong yasa ukang kerso sopo Allah sopo sing dikersa no Gusti Allah bakal disepuro sopo yo sing gelem tahlilan bejo-bejo no wong sing gelem tahlilan dosane disepuro fayah firu lima yasa wayu adhibulan nyekso Allah man ing wong yasa ukang kerso sopo Allah sopo wong sing bakal disekso mergo nglakoni dosa sing gak gelem tahlilan wong gak gelem juk sepuro. Kurang apa salah sampean kok gak gelem tahlilan. Wong tahlilan oleh jajan, oleh mangan, oleh berkat pisan. Lanang-lanang iso rokokan kok gak gelem teko mergo tahlilan goblok namanya. Bodoh gak rumangsa. Ayo. Maksude fayal fil limayasa iku wong sing gelem tahlilan, wayu azimayasa wong sing gak gelem tahlilan. Sopo sing disepuro dosane sing gelem tahlilan, sopo sing gak disepuro sing gak gelem tahlilan. Quran weleh-weleh ngendika wallahu ta'ala ala kulli syai'in qadir. Ing antane sekabeh siji-siji qadir niku kuwasa iki diwaca nek gelem maca iki masyaallah wong sing beling-beling iso dadi apik kelakuane khususe nalikane diwaca ape turu karo layeh-layeh. Wong sing kesulitan kerepotan gak karuan usahane nek gelem maca ayat iku khasiate bakal diparingi gampang sedoyone. Ikilah warane iku diantarane guru apa sing diwaca-waca dalam tahlilan saben dina diceritakno gak siji supaya jaga geris hatam ya. Nah, saitik-saitik ae mocone terus nang besok Jumat maneh.